Halo, selamat malam Mbak Ibu Manohara. Sugeng dalu. Injih panggi malih. Injih panggi wonten Kabupaten Blora. Kabupaten Yang ditunggu-tunggu sampun rawuh Bu. Salam dulu untuk penggemar-penggemarmu wilayah Kabupaten Blora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napa? Ketok wis metu iki. Napa toh? Wis metu tak cowok Aduh, ini siapa sih, Mas? Ini siapa? Aku kok takut. Gareng. Kuwi gareng. Iki pocong apa gareng? Maksudnya putih. Oh, ngono. Maksudnya putih kok raine. Nah 1.000. Kamu 1.000. Hingga assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allah, Mas, sing delok akeh. Sayangnya terhalang oleh jalan. Terang oleh Ya. jalan. Kenapa ora dadi mengapa ya, Mas? Ora dadi Ora dadi boyong apa. Kowe kok beda to? Beda ngapa? Iku mau lho karo sopir-sopir. Nek karo ibu halo dadah selamat malam Bapak. Lah terus karo sopir tambahan. Halo sopir. Kuwi langganan. Ayo Thomas nyapa-nyapa yang ada di sana. Ayo, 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 ayo. Ayo, Medun. Mik biar lu segeneknya sayang. Wonten. Ayo, Ya. Medun karo aku. Ya Kang Gareng. Sampeyan melu apa ora? Kang saya melu entek. Lah kok koncone sak aku tak Ayo terus alon-alon. Oh, biadem biasa. Aja nakal-nakal. Enak mantenan kok sebanter ya, Bang. Ayo, ayo Mas, ayo Mas. Ya, hati-hati ya. Bu, ningali banci. Pisanane salame. Ningali banci. Oh ya Allah, kene yo akeh wonge Mas tibake Mas. Yo juru-juru masak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ibu-ibu. Alhamdulillah, daleme kene lho Mas. Kene yo ibu-ibu. Halo ibu-ibu semuanya. Sedaya sami sehat nggih? Alhamdulillah. Jamaah. Alhamdulillah, mungkin saya bilang sehat panjang umur nggih. Oh iya bapak-bapak, ya Allah, karena aku di kamar aja deh. Buat apa? Kata yo begengget yo ngene iki. Kurang aku deh. Aduh, ada apa sih? Baik itu baik ya. Iya sayang. Ora apa-apa. Oh ayah, ya Allah. Itu anak temen-temen ya. Sedaya sami sehat nggih Pak nggih. Alhamdulillah. Iki diawake dhewe. Ora yo sering begengget iki yo nomor pembenare oke ora kok begengget. Lha nek ning nggon sering begengget. Sing ngandel menika ingkang pundi nggih? Oh, lah nika. Bapak ingkang pundi? Oh, menika injih. Nggih, ya Allah, sedaya cantik-cantik sekali. Ayo terus. Sampai terus. Ayo. Biarane parkirnya 2.000 kok nganggo ngatong banyak. Manohara. Dalam. Bawa kerdus ngono lho. Aku wis botas. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya sami sehat Bapak Ibu J. Sedaya sami sehat Bu. Bapak-bapak sehat sedaya. Alhamdulillah Mbah Kun. Sayang. Loh, senenganku ki ya sing tuwek-tuwek ngene iki. sing tua-tua to senengmu. Nek sing tuwa ngene iki mesti bayare. Nek sing nom-nom ra tau bayar ngapusi tok. Dalam Bayar. Onjek. Kan nyuwun traktir. Nggih, Pak. Sehat selalu nggih, Pak nggih. Panjang umur. Ayo. Sak badanipun kagungan kersa. Menika
panjenengan mugi-mugi tambah sehat, tambah lancar rezekinipun. Nggih. Mangke saged nanggap campur sari melih. Nggih to. Iki terakhir mantune. Putune mulai nanti foto. Oh, putune. Oh, putune. Apa jenengan badhe sunatan? Anu Menapa nek kae pengen ngelincipne? Kudu lak mau pisan wis dadi wis. Oh, ngoten. Sampun sunat nggih, Pak? Kali. Dalam kali. Nek tak teko buke jajal. Pak en pun sunat to, Bu? Oh, sampun. Najan bojo lho mosok arep milih nggone bojone. Wis sunat karo Pak yo ora enek. Iki napa kok demek-demek iki? Iki masih. Ya, jajan asli kudu dek ben nek ngene iki damen arek. Wong Medan agatel ruset-ruset. Menika njawabaken ingkang putra nggih Pak, kali putrinipun nggih. Asmanipun sinten? Mas Rifki kalian Mbak Nima. Ingkang pundi menika pengantenipun? Lan. Aduh, wis gawe adik. Ayo saka mumpenge wis kewajiban kok kowe. Nama itu mengandung arti. Heeh. Mas Rizky nggih. Rizki. Riki. Mas Riki niku artine napa, Mas? R kuwi rezeki. Heeh. Rezekine I. Iki saka dasare iman marang Gusti Allah, mula rezekine lumintu. Oh, ngono. Heeh. K kebutuhan keluarga. I insyaallah kabeh bakale ora ana kurang, malah kebak, malah lokap, malah barokah. Ya ampun tak pinter men to, Mas. Jantenan. Nek jenenge Mbak Nikmah niku artinipun napa, Bapak? Oh, kula ki Mbak. Nggih. Nek nik kuwi Siti, nek nik Siti, mah kuwi mlumah, main rumah. Siti ning mlumah. Oh, asem. Apa kuwi? Yo ora yo. Maksude nek wae rezeki Mas Riki kuwi lho. Siti oke tangane mlumah. Sampe digawe Siti tangane murep. Oh iya kuwi malah nolak Ora rapi. Oh iya. Tak nonton to Pak G. Iya. Golek perhatian karo Pak Edan. Pak Haji, kula pun betok tas, Pak. Ayo ya sopo itu. Arep ngemis kowe. Ora yo. Dalam perasaan mosok ora bohong. Saya kau kene pamundutan. Termasuk Sina mau nggih. Sina mau sing mundut sinten nggih? Mau kan foto teng mriko wonten nyuwun Sina. Oh, Sina. Dulure sing duwe gawe. Iya. Ya dipinangkan. Mumpung cek sore ya diparingi nganu Mas klasik-klasikan. Aja. Bisa kayak wedok tenan Indah. Jenengan ki omongane Siti ning kanca kita ngerti. Sayang. Sanjange sithik-sithik mlumah. Saya tahu jenengan mau pas kula nyanyi sanjang pripun. Kayak tenan. Kaya tenan apa? Beda tenang. Heeh. Pelengi kaya apa mau kaya apa? Kayak lho tenan. Sing kuwi ki endi? Andeng lipat. Andeng pribat irung lho. Heeh. Jenengan kok asli kaya wedok iki ya wedok asli kok ya. Nek ra percaya delok. Sampeyan iso bedone ora? Ganti karo wedok. Nek wedok niku delok sukune niku rada halus. Lho nek iki halus apa mboten tapi lho halus apa mboten kali bojone jenengan halusan pundi? Tapi Ya halus bojone kula. Cobi lho urung ditemek kok. Tapi iki tester kok jenengan oleh contoh monggo ditemek. Napa kurang dhuwur monggo. Anu, Bos. Bener ngendikane bapake. Pancen kolot teko ketoknya halus. Ah, mbok buku lumbur kok tempat cukur kok. Urung demek sih to. Nanti beriro. Apa to?
Sate bal-balan. Edas iki. Anake ya iki. Anu sampean demek to, tapi aku mboten apa-apa. Apa masalahe mobil wedok kok ora? Lho, cara wong tuku iki barang nek ora dicicipi nek ya ora ngerti rasane to. Dicipokno, Mas. Ora ngono, kok iso nyah-nyah iku lho. Ora apa-apa ora kulakane lho. Asem. Lah ya ora kulakane ya. Ora kulah. Jenengan mireni. Ayo ora ngono ora kulino. Aku cipone tisu, Mas. Cipone tisu, Mas. Kering tenane enak. Lah jarine asisten. Tisu karo apa nek? Enten keset. Kok iso keset iki tak Goblok. Apa tak tisu to? ora gombal-gombal amono. Hati-hati Ren. Ala-ala ditabrak ora apa-apa. Ora patek kabul. Asem ya. Tisu karo pernahnya bisa no pancen manohara iki kulino gampang keringetan. Nah, Tibane tiba basah. Pak, stop. Macam ora? Ora macam 1000 lho. Mana ora? Zona nakal to, Ren. Enggak siar ora. tak Mas tabrak 5000. tabrakan Mas ora patek kabul. Iki karo bojone wis dikene mati asuhan kok. Wah, asem. Ah, ora kok tisu magic, Mas. Lah apa 1000? Oh. Pinanipun, Mas. Tanjung apa Sido Paksa? Aku iso lho dari Sido Paksa ya. Rasa wae nek dari Sido Paksa kejeme ra jaman-jaman. Ya wis sampe wis Sido Paksa apa? Aku Sido Sido Kromo. Aku tak Sido Kromo. Lho, Sido Paksa iki sapa? Ya nek Sido Paksa aku. Saya Sido Paksa nek kae lho. Kala. Ini Mas, ini. Tong, kantong. Woi, Masa jenenge kantong. aleke kantong kae. Lah aja rupane kaya terigu. Kantong Asem wae. Sia-sia. Lho, ndang rene Mas, Ora nek mie, Ya mimi ke dialog rene ra apa-apa. ora teko. Teko. Dua kilo truk. Alah tapi wis terpopo. Rene kalah karo wedok. Wedok tenan. Wedok tenan. Iki masih gawa iki lho. Nggone penyanyi lho gawa. Ini jam medun. MC aja angkrep nang kono netes ngono. Ya ta.
Pedes to suarane. Ah, ora Mbak. Kok ora jane kok tak ning kene ra ono diomong-omong ora ana tunggal. Kowe wis lajeng ngomong ae. Mas 2000. Ya tunggu ae. Aku tak sida paksa aku tak Nah. Kak Mas tapi sih gak paksa. Iya, wong ayu sintan jing. Wong ayu kok itu ora nanyang-nanyang. Sing penting jek iso. Iso apa wong iki kenceng manis ngono. Aku pancen ora trimo kencing. Apa? Sak uripku ya ireng manis, sak esukku ya apa ki manis. Kowe njaluk apa piye? Mas ngono. Kayak pikir terus kok. Ayo sapi ya. Ayo dijenengan Kang Mas. Ya. Ya Allah, saya lagi gede. Oh, wes. Naluri copete kumah. Terus ana yo kowe. Ayo sentore nang aku. Wong iki kok ana sing nyamper-nyamper ngene. Apa ngene? Ora ada to. Udah. Nafsu Ya Yesus Tanjung. Sak omahe bumi sak kurepe langit. Ora ana wanudya kang suwes teng warna kejaba. Iki jane Yesus Tanjung apa rampok to? Jangkrik kaget. Oh, ngono iku. Ya saking senenge ati Tanjung ngono lho Kang Nah, Mas. itu lho, aku nek kaget ngene iki. Loh, duwe bojo kok kaya ngene nalilahi bae nalilahi. Kumpul mamblek ya malah kok inalilahi. Ya saking senenge ati Tanjung nggih wonten namu panjenengan Kang Mas. Mboten wonten lintu Kang Mas. Kaya ngono, tak sekseni. Oh. Kalian baru cekek mriki. Disekseni apa? Disangan rembulan. Sekseni bumi langit saisine lintang nang bumi. Oh, tenang Mas. Kok batu mari telu to? Ih, Jiro. matane. Minggu lagi banten nasi tiga. Iya iya. Loh, lah rupamu malih. Pak, Oh, gendungan. Sorry. ayo kecil. Ya, tangan iki ya. Entek no yo Mas. Ini lagi maju rono Mas. Aku biasanya mau tuntun. Iya tak tuntun. Ibu-ibu kayak tekok lho. Aku nuntut sampean iki. Iya, tekok Lah piye? kamu arep ning ndi? Berarti nuntut yang bae niki. Bojone ngono kok bae. Amma Entekne ta yo. Ya entekno. Amma apa? Ya. Apa kok datang kok? Kan taruh ning ngene iki lho. Ini mata gawe nggo dikerok to. Lan aku liyane daging ora subur. Apa ki kulit, bobot, nek sing subur wis ditoki menane tak wet-wet.
Wah, ada ketemu sak meter. Ya ampun. Suarane oleh jemengkling. Kandhani yo. Wedok asli yo ngene iki. Selama aku lanang kok tak tabuani. Seperti banget. Pae karo mbukene kok lanang apa wedok kok. Cah cilik ra iso gono. Apa? Alah cah cilike komen kono reng. Mosok Bang Manohara ki wedok. Wedok wong kena pengesan geluman. Ora wong ngadeg obat nyuhe ngapuk. Dari unjuk to. Lagi mau pulang ngadeg. Sama orang aku ini mau dibawa cah cilik diarak. Ini, yo benjine ketukel yo. Ini nyuwun lagu napa Bapak? Dalam Pun sampai model foto Pak, model itu. dalam oh Sri Unik dipun barani mboten. Oh nggih, laris. Laris
Lah dagangan lo kabeh ya iya to. Ya. Lare matur suwun nggih, Pak. Iki kotak amale teng mriki njaluk boten iki ambek apa. Padha lanange ra apa-apa Pak Mukrim. Pak Haji, niku mboten enten sarus sukune. Niku istri lanang. Nah, Nobane mriki mboten masalah. Mboten dosa. ala dek iki mbok trabul lho. Kuwi niki ngaten iki lho Pak dadi wedok namung tinggi trabul lari-lari lengkung niku. Anten teko jam 11 ora payu-payu ra ugal. Disukani Sri Unik nggih Mas. Bawanipun, tininganipun. Iya, iya. Tak ya metu golek padang ngono, nek jero kaya neraka su. Aku jauh kok. Sri Unik Mas. Sri Unik. Bawanipun